ketularan suksese ADW, Amin. ketularan suksese Wisnu Makeup Artist. Amin. Jan muga-muga sehat panjang umur. Matur sembah Amin. nuwun Ya, yen Nduk suwun, ya. Mas. Kripik gadang, kripik telo, sithik edang waton toto kesanipun sami sekeca lenggah. Mbok wiling sak mangke panjenengan sampun sekeca lenggah sak menika ugi kepareng Dar Kembul Puja Nandrawina ingkang sampun sumawis wonten ing sasana buga wonten ing ajeng sasana Winiji utapane gedung ingkang sampun kepareng madeg. Monggo saged nyawiji malih lumantaripun tembangan sarengan kalian ATW Atap Teduh Wonosaba Pandawa Audio ugi wonten The Febri Amelia semangga. Nyawiji wonten ing sasana piniji monggo kadang kula kinasih kang sampun kepareng sawiga. Selamat siang Mbak Febri Amelia. Iki karang jenenge padha dadi mumeti MC-ne ya Mas. Iki masih mbok pilih badhe nyawiji mbok ditawakne lagu no. Iki biasane anggere sing dedeke ganteng-ganteng ngene iki suarane apik. Ayo. Ayo Mas Fani ganteng ya suarane apik. Ganteng jare sapa? Jare aku. Aku sampean nglamar wong wedok ki alesane siji Mas. Setithi nek didelok saka sedotan ngono Mas. Oh, sedotan? Sedotan. Sedotamu kowe Apa? anu Apa? Apa? ATT. Apa itu singkatannya? Awet tekan tua ya Dik ya. Oh gitu. Satu lagu dikasih bareng